iki? Aku ngadep kanca gedhe-gedhe banget piye? Kok ana wong padha karo aku? Aja bengok-bengok mripane wong turu Baladewa. Oh, edian. Iki suarane ora pangling iki. Iki suarane Bagong iki. Aja ngawur, iki Prabu Baladewa. Wah, setan ora. Iki Bagong iki, Prabu Baladewa. Kowe sik ngembal kuwi nggawa apa nggo genter tuwa banget. Baladewa rupek melinjo cengelmu kuwi. Iki Kiai Nenggala, iki pamunaing Satu Sekti, tamake Gunung Jugluk Segara Asat. Iki Kiai Bendho ayo. Iki le nyilenane Bagul Tegan. Kowe apa aku sing tekane mati tenang mati mati. Iya iya. Setan iki. Lho, Kresna kok ngomongke aku setan iki? Punten iki kadangmu reda. Koko Prabu kula nyuwun mapunten. Paripaksa kula misahan panjenengan. Manusura tatalan paruh jajalan ing atase derajate acepre kok ngembali para panguwasane untuk Mandura Prabu Baladewa. Aku ora trimake perkara iki. Aku ora trimake perkara iki. Lah kok si Adi malah tumuju ning kene apa wis lakon sirep pageblok itu momo negara ing Ndrawati. Setyaki wonten ing balan Mandura inggih. Kok Prabu paring dawuh mekaten sababipun Yai Prabu mau ndak nganti lamun Kakang Prapta ning negara Kamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada wigatine iki naryo nambak rengganing Projing Ndrawati. Lah kok saiki malah teka nang kene iki apa Ndrawati wis sirep tumuli si Adi methuk pun Kakang Kundul marang Mandura. Lho. Kula nyuwun mapunten, kula nika nembe dugi. Kudune kowe ngerti, Kresna baru tiba. Saka negara Ndrawati. Mengkono to, Yai? Inggih, Koko Prabu. Mekaten cariyosipun. Dalah. Wah, setan mbok kuwi menungso kon salense kuwi. Kuwi kon salense kuwi. Derajate acepne kok ngembari para nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu. Piye, Yai? Kula suwun kanthi sanget. Iya, piye? Setyaki aja mepet-mepet. Piye ngestaken dawuh. Setyaki aja basa, kowe ngerti ora? Sinten? Kene nyedhaki tak kandhani. Wedhus ya. Regane piro Setyaki, Gus? Kok iso dadi kaya ngono? Wis kowe aja melu-melu Setyaki. Piye, Kresna? Aku manut sabdane Kyai Prabu Ndrawati. Monggo kepiye? Apa yang tak tindakake? Koko Prabu sakmenika kula suwun panjenengan wangsul kados wingi uni. Lho, maksudku maksud lu. Weh, Kresna wis paham kata-kata modern. Kresna wis ngerti kata-kata modern. Aku nek ora tok warai ora bakal kaya kene. Ayo salin. Salino. Lah salin piye? Aku lek dandan ora ngerti. Ngerti-ngerti dadi kaya ngene kok kon salin. Iki aku ora dong kok iso dadi kaya ngene iki Kresna. Lho, ning gawe kowe sapa? Anu. Putramu Ngrandu Kumbul. Bambang Antasena. Setyaki Wonten dawuh. Antasena kok mrene ngestaken dawuh. Antasena, Piye, Wadi? kowe apa sing gawe Bagong kaya ngono kuwi? Heeh. Ayo dibalekke. Antasena aja dibalekke rung rampung li nyambut kowe. Urung-urung wis kon balekke iki
Ora cucuk karo siwane. Sik menengo, Gong. Aku lagi rembugan. Balik ki to, terus balik ki. Menungso tatanan jebul kowe sing gawe Bagong wujud kaya ngono. Nek ora tak ngenekne ndak Pakdi mentolo karo Ponokawan. Iki Ponokawanmu. Kok dadi Pakdi kok mentolo karo Ponokawanmu? Mergo aku mbelani Prabu Durawati. Dewi Prabu nyilih pustaka Jamus Lima Sada, Bagong nyebutake pustaka Jamus Lima Sada. Ming takon ngalah kok ora gelem. Diapure batur kok ora gelem ngalah. Antasena, Piye, Pakdi? mikira jangkae kae. Ya narto jangkah jangko. Lho kuwi para Antasena mbombong kuwi Antasena. Antasena. Piye Pakdi? Kowe aja kaya ngono to, nggawe geger iki ya wis ben. Terus karepmu kuwi diganti. Diganti sapa? Lho, diganti Bagong. Yo Pakdi yo ganti yo. Waduh, cilaka iki lho. Iki aku nek iso aja tok ganti, aku tak mulih nang ngomahku tak gandrung karo garwaku. Baladewa gandrung, Baladewa gandrung, dengkulmu mocot, dengkulmu kuwi sing mlocot. Wis. Wis. Wis senengane ayo Dono. Woi ladal. Halo. Wong edan dapure kaya ngono kok malik Baladewa. Weh, nek gleleng to.